Para tamu kakung saha putri winanting pakurmatan mekatur aturipun satawis nggih menika lumantar memanikmu swantenipun gendho ayu cuplis ngemijil saking laladan Sragen. Boten ngirangi trapsila wonten ing dalu kalenggahan menika kula sakadang nggih menika mundi dawuh katimbalan panjenengan Bapak Sukirman Ibu tuminah kondangipun Bapak Laker ingkang mijil saking Keyongan RT 0 Gangsal Karangwaru Plupuh Sragen nggih saestu nderek mangayu bagya Bapak mugi-mugi saestu anggenipun hangajeng bargen wonten ing dalu kalenggahan tansah pinayungan sing Gusti Kang Maha Kawasa amin Allahumma amin. Ugi penganten sanibit ingkang kawisuda kala wau siang tansah turuntut rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang sinedya. Wonten ing dalu kalenggahan saestu disengguyung kalian ST Video Syuting, Mandiri Jaya Sound System dan juga Radio Perdana FM. Kadah nawala menika wonten ing dalu kalenggahan ingkang badhe sesekaran kalian Orjen Tunggal Sinar Kencana pimpinanipun Mas Hartoyo kondhangipun Mas Toyek nggih mengki mboten kula wasaken kait sak menika mengki mboten kumanan jam 11 kurang seprapat langsung pakurmatan kemawon Bapak menika ingkang sepisan pakurmatan katur dumateng panjenengan Bapak Dr. Andes Aris Parlan sumangga Bapak Aris, Bapak Dr. Andes Aris, piyayinipun ingkang pundi menika? Oh nggih, monggo. Petarawan Cahaya. Oh iya. Oh iya. Nyuwun ngapunten dumateng para pinisepuh. Utaminipun kula nderek pingalah lan mangayu bagya dumateng Kang Mas kula Mas Sukir. Ingkang kondhangipun Mas Laker. Wah. Ing dalu punika sampun murnani anggenipun ngayati darmaning sepuh ngijabaken putra ingkang angka kalih kala enjing. Mugi-mugi putra ingkang sampun dipun wisuda dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Konjuk dumateng Pak Haji Sadimin, ora enek iki nendi iki Pak Haji Sadimin. Oh enten to. Wah. Tanggal piro iki lerana Mas Toyek iki? Angudya kapinteran. Patute ya sih nganggo bawa sik. Wong pinter uripe diaji haji kabeh kapinteran iku dalane sandang pangan kayak kelompok sing pinter badminton ning ngono kerekene Mas Mus, Mas Guru. Ora entuk juara sing entuk sapa? Kapinteran datan bisa tinandur
ilange bareng lan nyawa kapinteran ngajak mukti gilirane sapa entuk Mbak Artati kena Mbak Kristin kena impen kudek bengi kae adek kaya yen tenan no ketemu neng kono kae welo-welo tur padha gembira ora usah komentar. Karena kalah karo kae ning ora oleh piala ke Mas Mus. Jarene wong padha kandha impiniku kembange wong turu yen to gelem loko bisa bikin rindu
diterus kelek ginono ya apik iki. Pripun? Diteruske panjenengan. Medale nek pun anu, pun goro-goro niku. Dieman-eman riyen. Jarene wong padha kandha impiniku kembangi wong nanging yen to dalem bloko Nuwun Mas Haris. Suwantene jos ya Mas ya. Heeh, persis Ki Dalang. Loh, terus ngono to. Ngonek mutung karepmu. Iki ya? Heeh. Iki turu kok. Iki toke netrane anu ngono turu iki. Oh, turu. Turu angker banget. Tak cebleki yo meneng wae. Leh mung ngece tek ya nget Turu iki banget. kandhani kok. Tak cebleki ungel banget angine. Lah iya ta. Nggih. Matur suwun Bapak Dr. Andes Aris Parlan yang sampun derek ngregengaken dalu kalenggahan ugi derek mangayu bagya wonten ing dalu kalenggahan menika nggih. Sajuga Bapak sawiji insyaallah mengke saged diaturaken menika lewat nawala dalu kalenggahan menika. Kalaju pakurmatan ingkang angka kalih katur dumateng panjenengan Bapak Marno Guru. Semoga sasana swasana kasumagaken dumateng Bapak Marno Guru. Nggih, matur nuwun Mas MC. MC-ne ya anyar ya urung kenal. Nggo, Mbak. Niki Asmara Ndana mawon. Kula tujuaken dumateng mantenipun kekalih. Gandeng kon manten ke gegarane wong akrami Mas Toyek jurakane jagung. Cetak kepel nggo jagung. Lah wong juara papat kaya siaran. Kene iki sing juara berulang kali meneng wae kok. Ah, ra entuk piala entuk spring bat. Hadiah badminton kok dempel barang dadi keroyokan. Jenengan buka sih, Mbak. Wis tuwek wis ora tau buka. Lah nggih, biasane sing buka nggih Piyayi Kakung kok ya, Pak. Nek enom lagi wis tuwek. Oh nggih Mas MC niki wau wonten napa menika pesenan saking masipun ingkang kagungan kersa. Mbah sinten iki? Mbah Sadiman. Wagiman ngersakaken ronda malam. Kadek awan-awan kok ronda puya enek Mbah. Mengke dalu mawon kula ngoten. Monggo, Mbak. Gegerane wong krami. Mantene wedok wis turu apa urung iki? Dirungokke, dicatet. Ngapunten le Mas Greng. Among ati pawi tane piye man
kir-kir Kula ndelengake jenengan iki. lah mbok pek piye nyo? Nggih, Pak. Di driji-mu sing jentikan kaya ngopo? Jentikan. Nggih ngeten iki. Wah lodo no ya berarti ya ora sida. Yalah wi ya ampreh ra kelakone kok. Lah ya jenenge guru man. Ya jare nek sesek keseseken bareng lodo kelodon lobokno man. Gak sida we. Wis ngerti lodo iki. Lupi tekan ndi mau? Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung tan kena numbas arta pun lajengaken ki ya Mbak Mbak nggih. Lah nggih duet to, Pak? Mboten Nggih, menika dawah menapa? dadi ati mawon. Nggo dilajeng ya Mbak. Iseng kaya ngapur nang nyatane kelakon seprene wah wakasane malah sangon tresno Kados pundi Pak? Monggo ampun ngantuk mawon. Monggo Pak. Kersa nyekar monggo. Sajak isin-isin. Rena wengi dadi ati wong rasa cinta Putra
gedene nggonku kasmaran aneng panen ora krasa Nggih, bawane gegarane wong agrami Bapak Guru wau nggih, heeh. Kalajengaken dadi-adi kayumyun sampun katur lumantar swantenipun Gendho Ayu Haratati ingkang mijil saking Laladan Blopo nggih, matur suwun sanget. Tasih sinarengan nggih menika kula sakadang sinar kencana Orjen Tunggal ingkang mijil saking Jetak Jono Tanon Sragen nggih. Kula memang sepisan menika nembe dolan mriki nyuwun pangapunten nggih kula MC saking kidulan kidul kali menika Bapak pangapunten saestu dereng pono kali piyai-piyai mriki nggih. Kula saking Bothok Bapak nggih, Bothok waduk sangisoripun waduk Bothok nggih, kidul pom bensin Bothok nggih. Biasanipun angger teko Sragen Baling Idul, Sragen Baling Idul niki Sragen ngalor. Nggih. Para tamu kakung saha putri winanting pakurmatan saestu mugi-mugi sinar kencana wonten ing dalu kalenggan menika saged ngregengaken wonten dalemipun Bapak Sukirman utawi kondangipun Bapak Lager sekeluarga ingkang bidalem wonten ing Keyongan Karangwaru Blupuh Sragen anggenipun Amiwaha putra nggih menika Margya Siwi Renaning Ayu nika Putri Ramadhani kalian Bagus Bambang Sujatmika ingkang sampun kalampahan nggih menika kawisuda wonten ing siang kalenggahan nggih. Tasih nuansa langgam menika kalaju pakurmatan nggih menika katur dumateng panjenengan Bapak Ikwan Greng nggih. Sumangga sasana saha swasana kasumanggaaken dumateng Bapak Ikwan nggih. Sumangga Kakang. Suwun Mas Dwi Wilujeng Dalu sedaya para rawuh. Mboten jane nek kon bawahi kula ra iso ya Mas. Sagete perintah. Matur nuwun sedayanipun Pak Lek Laker ngaturaken selamat sukses sak keluarga temanten mugi tansah manggih rahayu barokah sedayanipun. Jane umpami wakil Mas Giman mawon Mas Giman ya. Niki wae teng omah mampir teng omah pun ngentekke tremos pirang-pirang niku. Wah, lah iki sing ewuh-ewuh Lek Laker kok malah sing tombo aku iya. Mas Giman anu mawon, bawa mawon Mas nggih. Nggih. Kula nggih irit-irit benjing dalu. Nggih. Bawanipun dandang gula mawon Mas Giman. Nggih. Derek bawa napa? Telung tremos ki abot lho Mas. Abot. Abot. Rokok tak dokok meja kok ilang kabeh. Lah wong kene dasare ya wis kentekan kok. Ora jenengan mriki wau didhawuhi Mas Laker piyambak, nek lek Laker piyambak napa Mas Toyek? Nggih, Pak Laker piyambak. Oh, dadi mengke entuk kalih-kalihe sampean. Ya mbok menawi. Lho Yek dipikir ya. Dipikir. Dadi sampean mriki nyengkuyung
Pak Lek Laker sing kagungan kersa. Nggih, kula nggih mboten saged nyumbang napa-napa. Saged kula nyumbang ya mung donga. Amin amin. Mugi samawa. Nggih. Napa samawa? Samawa niku napa ta? Loh. Ora mudeng kok nggih sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Kanggo temanten. Nggih. Pun nggih bawa sampean nggih ngaturke nggih. Nggih. Kula tak duduk manis. Monggo. Ngapunten Mas Dwi. Kersane napa perwakilan ingon-ingon kula niki. Nggih. Matur suwun Bapak Ekwan nggih. Monggo, wis katur Bapak Giman. Pilok 6 Mas. Raden Giman. Elok Raden Giman. Anggih kula niki dasar bagus manis yen sinawang. Tak terima aku. Senengane kok mitnah diri sendiri. Lah wong dandang gula kok mbok bantah to, Mbak? Oh ya ra sido. Ra sido ngalah. Irung bangir nang semake. Ah lah, bawa kok nganyelke ngono. Huntu sing miji timun. Cringeh. Miji timun ndase ngono ya. Enten sing ayo alok ngono. Ning kula ya wis pokoke ya watakku ya innallaha masabirin ngono. Sing gawe kuwi sapa ngono. Alis tipis tambah ngangeni. Lambe katon cemokot. Gusti Allah. Sapa weruh gumun. Astagfirullahaladzim. Penyanyi padha klametan. Iya. Nyawang kula bagus kaya Lindu Aji. Apa? Lindu Aji. Rondo prawan ke dana. Pokoke hoong ngene ben seneng. Tasih wonten setunggal melih Mas pedhingane bawane Giman niku. Sing wingi sing wayangan ning Mojogedang wingi mbok tokke bojo sinden kae diaturke. Dadi ya ikene ben pirsa. Nggih. Apal to kata-katane? Insyaallah. Benjang lamun monik garwa mami ngono kae lho. Nggih. Ya coba ya. Bayarane didom karo aku. Coba kaya ngapa? Benjang lamun iki sing kepareng rawuh akeh. akeh wong jenenge Dulurku lanang Pak Laker ki Mas ewah-ewah. Dewan ya rawuh. Nggih. Heeh. Pak Lurah, Mesti Pak Marno, Pak Marno. DS, iya. Nggih. Benjang Warga lamun kene iki kabeh nggon seni-seni. seni-seni. Dadi iki kudu AIU-ne kudu cetha. Benar. Heeh, iya. Nek ra cetha pecok ndas. Timbang dikepruk bonang meneh ya ta, ya. Benjang Aja lamun nganti kleru AIU-ne eling-eling ya ta. Iya. Tumu arek bawa kapan sok paing iki? Lah iya. Aku ngrungokke bawa kok kantu, Mas. Mboten ndek wingi nganu lho, Mbak. Wayangan wingi teng Mojogedang niku panggunge niku dhuwur banget. Nggih, Giman iki lungguhe teng pinggir-pinggir ten ngaten. pinggir. Ngantuk kan ngantukan. Niki ngewohke kok wareg ngantuk, luwe ngantuk. Nah terus? Gledak. Oh. Mak buk ngeten niku kaya bulus melumah nih kalau dadi. Saya tak bayangke sik. Lah cobi nyek jangan pirsani wetenge semene gedene lho. enek wong tiba ya malah ming diingetne ae. Ora masalah ngingetne iki arep nulungi kowe iki bingung sih dicekel ki si endine sik. Lah nyekel ya sak keneke kok. Nyekel yo ndak sesekno, Mas. Lah ngewohke kok Mbak bongkot pucuke kan ora cetha Mbak dadi. Coba giman wetenge ngene nek turu mlumah rak kaya untuk-untukan kuburan. Ayo baleni. Coba nek mlumah ya ngopo, Mas? Coba piye to iki? Lah ayo nek mlumah bareng kowe ayo. Waduh.
Gayane. Lah saiki lho, pikir lho. Oh jenenge nggon kok ngene kok kon mlumah ki lho. Lah aku penasaran ya modelmu ki piye nek mlumah sing Lah iya kaya sing dingendikake Mas kuwi mau. Nek penasaran ki ayo mlumah bareng karo kowe. Mbak anu nyuwun sewu Mbak, gimana iki umpama rekake umpama wong ngeten nggih ngerti wong ayu dadi nggih. Oh, mudeng nggih. Nyuwun sewu. Oh. Aku iblis ya. Lho ditakoni Mas iki lho. Lan guyub rukun eling ning gawean. Ya. Saiki bonuse pundi, Dik? Nah, kudu Lah tanggung teko jawab. ngoyo-ngoyo kok ora kei bonus rugi no. Ayo Dik, tanggung jawab Dik. Tak ewangi engko 10% kene. Lah kei urung kok. Mulane tak ewangi ngoyak-ngoyak. Kowe rasa nangis salah. Sinden garwa mami. Bojone sinden. Ora ujar, ora kaul nyoto. Mesti bakal tak muktekke. Kuwi maksude ki umpama duwe bojo sinden ngono to? Ya, Berarti urung to? urung. Urung. Mbok menapa? Nyambut gawe ra entuk. Denguk-denguk tak gemateni. Penak dadi bojone Mas Giman. Aku sing trima mangsak. Lah, penak tenan. Gelem masak. Perintah apa manut. Sayang istri ya. Mangkat nyanyi numpak motor. Iso nyopir ki saiki. Tanpa sopir mung tak surung saka mburi. Lah tekan gone sok paing. Lah saiki bayangkan lho. Sikilku yo ngene kok kon nyopir iki lho. Kaya bakul mie ayam. Anu, gak iso dadi bojomu anu Mas. Lah neger mangkat nyanyi mbok surung kok mburi ya. Kene selang koyak wektu e. Ora sida ya wis njurung barang-barange kok. Oh ya cek. Urung agi pendekatan ya. Oh urung Nah, agi apa-apa pendekatan. kok. Ngopo ngicipi entuk kepro di sana ya. Arek kaya tiwul lah ngicipi entuk. Lah iya to Mas sing urgen ki lho, kulino apa piye? Ya vitamine sing kimcil iki ya. Pakai sing kimcil iki. Monggo, Mbak. Sing pundi Kang Mas Giman? Pun pundi-pundi purun sing niki. Terus dudingi iki apa diputi purun iki piye? Kayak ono sing jek prawan iki lho. Lah iya. Nah, Ayo. ben seneng. Heeh, perawan ting-ting. Ya, Cek. Ayo Dek cuplis. Heeh. Nyanyi. Nyanyi. Tak kira kon ngeprok ngene. Nek kepruk ya ayo. Ngeprok ora keprok. Kandhane kuping kowe anggere ya iki suwak kok. Aku sakwene brebekeng krontol iki lho. Apa kuwi? Heeh, krontol. Kontrol. Kontrol, heeh. Masuk kleru. Apa iki? Saiki men. Aja nangis Mas. Ora. Monggo masukin tem Tem. tutukno. Tem. Ora. Iki njaluk diciak dhewe. Mandang. Lah ya tem mandang. Lah yo guyu ta Malang. Tembakangan. Tem. Mandang. Iya, monggo Monggo. Mas. Kowe iki ngadeg kok. Angel ora iso ngadeg kok Aku wis piye. ngadeg kawit mau ya kemeng ya. Karo linggih bareng. Ora iso ngadeg wae. Wong saipel-ipel kaya monggo tembang kangen. Bakso Mas.
tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti sak tenane aku kok tansah setia ngenteni balen entah mati sing esemu lewat tembang kangen iki ujung ngatresnaku wilujeng anggrabegi pasugatan mugi-mugi ngantos purna baregyan tansah manggih kawilujengan kalih ing rubiteng lampah wayah wengi udan krimis ora uwis banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tanasa tutup kalbu rasa kang tamat kadewe larakan aku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo tombo kangen iki nantang wirin nawangi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku kok tansah setia ngenteni
Saiki wancine kilir sing padhang tiru wancine nglilir. Saiki pancene lilir sing padhang turu wancine nglilir. Saiki pancene kilir sing padhang turu wancine nglilir. Saiki pancene lilir sing padhang turu wancine nglilir. Saiki pancene kilir sing padhang turu wancine nglilir. Kang Mas Giman sing bawa dilanjutke tembang kangen uga rondo ngasih rondo ronda malam ronda kampung nggih sampun katur lumantar kula sakata nggih menika sinar kencana ora jentunggal wonten ing dalu kalengan wonten dalemipun Bapa Laker sak keluarga nggih para tamu kakung saha putri winenting pakurmatan tasih sinarengan kula sakata nggih menika ora jentunggal sinar kencana pimpinanipun Mas Toyek nggih kathah nggih menika wonten ing dalu kalenggahan pakurmatan nggih kalaju kewala katur dumateng panjenengan Bapa Sukimin wedal saha panggenan kasumanggaaken sumangga Bapa Sukimin nggih kepareng katur. Oh iya, mangga Bapak. Botok kaya tekan kene. Lurahane Mojodoyong aku ngerti aku disihin celep. Niki kapasitasnya bawa niki. Kok bar aku terserah. Bawa wuyung kadawaken Loro Bronto. Rambulane sumunar dadari
begi tawang pating kalebyar cayane piye man suaraku man wanci ratri wis larut angin sumripit mite tansah gegerit manah ingkang nandang woyo piye lagi yo alon-alon kataman lara asmara duh kusuma wilangan sanga lan kalih mugi welas ing kula jane takon ngancani Mbak Monik wis ora tau petuk aku gampang nyawer panene durung kok nyawer yen kelingan mring sliramu wes pastine lalakon aku mau
santene ya elok tenan iki. Suwun nggih, Pak. Ngatos-atos nggih, Pak. Matur suwun Bapak Sukimin. Lurus belok kanan, Pak. Menika Bapak sinten nggih? Parkir rok. Pak Lurah nggih. Anjih. Nggih. Kalaju kewala menika dari nuansa langgam saged langsung nuansa Sragen sumangga katur Bapak Lurah. Bapak Lurah mantan Slogo nggih. Monggo wedal katuraken dumateng panjenengan. Sumangga sragenan mboten napa-napa menika nggih. Pun wancine menika. Nggih, matur suwun sadèrèngipun. Derek Mangayu Bagyo saking pun Mas Laker. Lungi teng asmara. Iki kanggo terus sik, Le. Ki pasukane joget nggo tang mriki. Nggih. Mas Giman, ki wangi. Non. Kok tak sangone. Nggih. Bubuk piye ta ki? Diundang rene iki kok ngibur kok lingguh ae piye to, Man?
saya suwe saya regeruan najan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ragelingan ayu anti-anti sopitur semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno tutu bondo nang lumiting asmara ukurane tresno tutu bondo nang lumiting asmara. Matur suwun. Matur suwun sangat Bapak Lurah Mantan nggih sampun ngaturaken lungiting asmara sampun nuansa seragenan nggih. Langsung nggih wala menika pakurmatan katur dumateng panjenengan Bapak Hengki. Monggo sasana saha swasana kasumanggaaken. Sumangga Bapak. Nggih, matur suwun. Niki dumateng para pandemen beksa monggo siap. Ngelingono yen ditulungi Mas Laker nak diterke nanti-nanti kae. Ayo, siap. Aja dipelero isik. Niki gending sing ora kena ditinggal. Ya Mbak Mone aja nggodhahar wae iki nyambut gawe. Samangke dumateng menyanpun Mas Parlan sing gadahi perapatan bumbung. Mbah Iman mengke Persitayub kalian Mbah Bejo. Dados supados gayeng ing dalu punika ngelingono perjuangane Mas Laker nggih. Nah, Mas Laker yang mana ta? Ingkang pundi Mas? Nika kiyambake cilik. Mas Laker. Mohon monggo. Ingkang pundi? Lajeng ke monggo. Ingkang pinggir niku. Walah bagus neh. Yo. So, ayo tak Saigon, siap. Pasukan joget kumpul. Banci Esti Mandiri Jaya Aldi Yo
nuruti iki engko wis ora iso turu sewengi. Lah enten apa, Mas? Wis engko wis ra tenan karo Oh, marai gak iso turu to? Oh iya kuwi wis tenan. Wah, kujur ane. Kok bocah drongok. Lah piye ya? Mingkem. Jebul wis sore. Suwuk nggih. Mas niki kula dereng